sadaripun matur monggo kawula dherekaken ngucapaken panembah kangge lituning agenging panarimah wonten kersanipun Gusti Kang Maha Kuwaos Sang Hyang Purbaningrat nggih Sang Hyang Tunggal pepanggihan dalam rangka Walimatur Kintan terlebihakan saking tolak sarih winengku ikarah harjian boten panggih alangan satunggal gunung kasebab bebek pirawaning manah lumintu kados iling toyo narmudu Bapak Karmanto badhe nglairaken ros pangros. Bapak Karman badhe nglairaken ros pangros mujil saking ing Wardoyo utawi badhe ngaturaken udare gata babari sedhi. Ing menika mugi paringi pailah kersa anggen digembil kamardikan hati kosami kalanipun wawan pangandika ing menika dumateng Bapak Karman ora ketak tembung sak kelima kula atur ngendika menapa ingkang dipun kesaken semoga kula kinten sampun gamblang kados mekaten ujaripun nggih kula minangka saksi utami saha pamirsa kawusun ugi tetep sesen kalaras dinten tedhe manis utawi minggu iki Bapak Karman sampun luari ujaripun sampun netepi kalipun ateges Bapak Karman boten gadhah utang. Boten utang bondo, ora utang duit ning utang ujaripun ateges Pak nggih. Kanthi satunggaling srana babut upat kawar mangke ngoten nggih Pak nggih. Mugi-mugi babar luar saking sambikala tinibaken saking tolak sarih Pak Karman dipun paringi teguh ayu luput saking sakit sehingga dipun paringi seger kewarasan selamat sing dikawuli ya selamat sing ngawuli dunia akhirat sehingga dipun paringi panjang umur Allahumma amin. Satu ibu gih, kata ibu matur, kira menumpang aku kan bantu pengatur. Billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur.